kita badhe nampilaken drama sing judulnya Stop Bullying. Jangan bullying ya adik-adik ya. Saatnya istirahat. Ndi kok langsung jenenge Jemini. Mari-mari nyenggol. Dadi murah. Ngene. Jemini. Kan apa ning ngene kok lama mani eh. Kasih ngojo lho. Aku ngopo ngono-ngono kok gak terima. Dia aku pene sedang pene metu raimu. Hawa kok ndak tapak no he. Wes dia lah kok bocor gak jelas. Iya. Wes aduh parane kenapa nduk ngono? Wes tak, guys. Ini kok tambah melayu kan ya. Bawa iku. Digodak. Ini kok lapo melayu iku? Kok lapo kok rame-rame iku? Kok gak tau kenal iku? Alah Jemini muridku, tak marane. Napa rame-rame? Boten Bu. Tak delok tekan ndur kok rame-rame kok napa? Boten iki lho mang kok nek kepleset kok kene. Tak tolong. Dadine tak tulung kok kene. Temenan ta? Iya Bu, iki lho pancen belajar iki. Biar khusus Jemini mil gimana? Biar. Iya Bu. Monggo Bu. Monggo. Mang diapakno karo calon mau. Lagi apa-apakno Bu? Gak apa-apa jujur ae karo Bu Kona. Gak Bu, gak diapa-apakno. Ayo gak apa-apa jujur ae gak ngertakan dari calon mang. Aku gak iso ngode nabrak mau Bu pas di sekolah. Mau tak bilangan, mau di sekolah. Aku bilang ngamoni, ada petuk aku bisa. Ini aku petuk. Aku mau dijangkau nang kene Bu. Nek wong loro tak tidak lanjute. Wes, nek awakmu ono apa-apa, crito nak Bu Kona, aja tek meneng ae koyo saiki. Ya Bu, matur suwun Bu. Kula jenenge pamit pedal. Nggih. Nggih. Aduh. Kok gitu? Delok jeruk guru. Iki apa iki? Ana tak tau. Aku lho wedi. Ya iya sama-sama ndak di situ perkara wingi. Lho aku nek nanti ya kok iya. Wis apa? Ya aku bukan. Apa? Wes ngambil bar. Wes ngambil bar. Iya. Jemini tak WA ya sampe jangan ngomong di sini ae. Nggih Bu. Terus nomor buana amle. Buana apa dengan salahmu? Dados tentang kesimpulan drama iki aja tek saling membuli kanca-kancane yo anak-anak. Tok mani wis bayar sepuro nek Jemini. Nggih Bu. Jemini sepurane nggih nek kula enggak ada salah dengan sampean. Nggih. Kula nggih. Nggih. Nggih, pun Bu. Iki kelas ora jam sepuro e. Nggih Bu, ikhlas. Menen nek janji ketemu Bu Kona dibaleni nek tak laporno kepala sekolah
sekolah. Nggih, Bu. Terus